Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala bani adama bil ilmi wal amal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qail innal hikmata tazidus syarifa syarofan wa tarfa'ul mamluka hatta yudrika madalikal muluk. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Dumateng para Bapak Kyai sedaya ingkang kula hormati, Bapak-bapak, Ibu-ibu sedaya ingkang kula wonten ing menika panggenan. Mugi-mugi kempal kita dipun paringi tambah ilmu ingkang kathah, manfaat barokah wonten donya ugi wonten akhiratipun. Para bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang kula hormati, dalu niki mangke badhe ijazahan kitab pernikahan. Nah, kitab sedaya niku kitab Kutubul Hikmah. Dados sedaya niku kitab-kitab sing nerangaken faidah dasar Kutubul Hikmah. Dasaripun ilmu hikmah, ilmu perdukunan, ilmu kedokteran iku napa wonten dasaripun saking hadis utawa saking Quran sedaya wonten. Antara lain ingkang saking hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawuhipun Kanjeng Nabi, innal hikmata tazidus syarifa syarofan wa tarfa'ul mamluka hatta yudrika madarikal muluk. Murakipun kirang langkungipun nggih lho kalinan pun bahasa Indonesia ora pada iso. Ilmu hikmah itu apabila diamalkan, maka kalau yang mengamalkan itu orang yang sudah mulia, orang yang sudah kaya, maka bertambah mulianya dan bertambah kayanya. Innal hikmata tazidus syarifa syarofan wa tarfa'ul mamluka hatta yudrika madarika muluk. Kalau yang mengamalkan itu orang fakir atau orang miskin, maka orang fakir dan orang miskin tersebut bisa menjadi kaya seperti muluk, seperti raja. Masya Allah, ini termasuk ilmu hikmah. Kita mengetahui hikmahnya membaca hasbunallah wa ni'mal wakil. Membaca hasbunallah wa ni'mal wakil, kita mengerti faedahnya. Antara lain faedahnya, barang siapa membaca hasbunallah wa ni'mal wakil,
450 kali paling sedikit, maka ia akan dijadikan orang yang kaya. Setelah ada keterangan begitu, kemudian kita mengamalkan sungguh, jadi orang yang kaya sungguh. Nah, ini antara lain, innal hikmata tazidus syarifa syarofan. Ini hadis Rasulullah. Kalau ente mencari dari di mana tulisannya, contoh di Ihya juz 1 ada, innal hikmata tazidus syarifa syarofan wa tarfa'ul mamluka hatta yudrika madarikal muluk. Dasarnya ilmu hikmah ini. Ilmu hikmah itu apabila diamalkan, maka kalau yang mengamalkan itu orang-orang yang sudah mulia, orang yang sudah kaya, maka bertambah kayanya, bertambah mulianya. Kalau yang mengamalkan itu orang fakir atau orang miskin, maka orang fakir dan miskin tersebut bisa menjadi kaya seperti raja. Dahulu Kanjeng Nabi ngoten niku menawi saking Al-Qur'an, wa min qoulihi ta'ala yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Terus Allah memberi ilmu hikmah kepada orang yang dihendakkan Allah. Barang siapa diberi ilmu hikmah, maka sungguh dia diberi kebaikan yang banyak. Antara lain kebaikan itu waminha waminal khair al-malu wa minal khair al-malu. Jadi waqad utiya khairan katsira wa ma yadzakkaru illa ulul albab. Tapi tidak ada orang yang mau mengamalkan ilmu hikmah kecuali orang-orang yang mempunyai akal yang sempurna, akal yang normal. Iki sing ngoten kita terus sing ngerti, sing paham karo faedahe maca ngeten-ngeten iku kathah. Tapi sing gelem nglakoni niku lho mboten sedaya. Nggih napa nggih? Paham. Niku ngoten. Wa ma yadzakkaru illa ulul albab. Pramila saking menika sarehne kawontenanipun ilmu hikmah niki dasar saking Quran, wonten saking hadis ugi wonten. Dan niki dasaripun niki wau. Sak menika kula terusaken maos Lahul Muballighin ingkang juz 7 ngoten nggih. Ruwatan niku cara wong Jawa impur. Apa niku iki? Murwakala ngoten. Niki ruwat wong ruwat dipun sinapa niku jenenge si dipun ilangi bandhaipun. Biasanipun yang sing anake tunggal dan niku terus digartu napa niku jenenge tanggapake wayang saterusipun ngoten nika. Dan isi menggah kita terus pundi angsale ngruwat apa yo tanggap wayang iki kuatah ragate. Dasar niki ruwatan melek titik jago banjur den ingkung. Jadi ingkung nanti titik jago dipun bedati ususe wis pokok kuwabeh sing di rumah ora usah melok mangan. Pokoke kuwabeh ususe sak perempelonipun kuwabeh kita tutake Indonesia
napa niku ambeng niku saleh niku belah pitik jago banjur den ingkung banjur den wacake manakib ingkung dipasak ingkung ya terus diisi bumbu-bumbu banjur diwadahi wadah nek sing penak nggih disanes ning jero niku wali nek rada tuku sing apik nek sing apik mboten nek tumbas wali ya wali sing nyar yang dari sing nyar dan seneng sing gowo dados kula terusake banjur diwacake manakib jago ingkang dipun ingkung den saleh ing ngarepe wong kang manakipan lan den tambah banyu den saleh ing ceret niki toya niki mangke dipun inum kaliyan ingkang dipun ruwat sak keluargane ingkang manakipan paling gede wong 12 jadi sing paling sekedhik yang kali 12 sing manakipan iku tur duwe wudu kabeh liyane wong 12 nderek manakipan ya oleh niki sak pun yang kali 12 niku nderek manakipan nggih angsal mawon walaupun 100 mboten napa-napa sak badane maca donga manakib banjur maca donga isor iki waduh wadah iki ngoten ya Bismillahirrahmanirrahim rawasipun Bismillahirrahmanirrahim si donga manakib sampun cekap terus diterusin donga niki Bismillahirrahmanirrahim asyraqal nurullah barakalamullah nafadha hukmullah ista'anna billah tawakkalna 'ala Allah wa bi sunillah wa bi jamili sidrillah iltaja'na ila Allah niku iltaja'na terus enten hamzah iltaja'na ila Allah wa fawwadna umurana ila Allah masya Allah la haula wa la quwwata illa billah tahassanna bi khawfi lutfillah wa bi latifi sunillah wa bi jamili sidrillah wa bi amri dzikrillah wa bi izzati sultanillah wa dakhalna fi kanafillah wastajarna bi rasulillah Allahumma asturna bi sitrikal hasin alladhi santarka bidataka wa la aynun taroka wa la tasilu ilaika ya arhamar rahimin ya Allah ya Allah ya Allah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar imana khofu wa nahdaru Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahumma inna na'udzubika minal faqri wa qawmi wal wada'i wal firon niku wal firon dikai sakit boten dipun sukani boten napa-napa nah niki wal fironi wal amfiron niku maknane tikus-tikus niku wal amrodi wal ilali wal nususi wa indomil bala'i bil amwali wal anfusi wal ahli wal auladi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima sahibil haudi wal kautsar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahumma kama syafa'na fina nabiyyaka Muhammadan sallallahu alaihi wasallam taslima wa amhilna wa amhil manasilana wa kullana fi wardatina wa la tuhlikna fi dunubina bi rahmatika ya arhamar rahimin Bismillahirrahmanirrahim Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal azima ya mu'minu ya muhaiminu ya azizu ya qaribu ya khalisna minal wada'i wal fironi maqa'un ya Allah ya Allah ya Allah al-amana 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 ya dan nikmatis sabiro ya dal karomatil zahiro ya dal hujjatil baligho khalisna minal wada'i wal fironi maqa'un ya Allah ya Allah ya Allah al-amana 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 ya qadimu la yazul ya alimu la yansa ya baqilan yafna khalisna min al-ta'uni wal wada'i wal firan ya Allah ya Allah ya Allah al-amana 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 ya hayyu la yamut ya samadu la yatamu ya ghaniyu la yaftatu khalisna min al-ta'uni wal wada'i wal firan ya Allah ya Allah ya Allah al-amana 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 ya Allah ya Rahim ya Qadimu min kulli qadimin
ya alimu min kulli alimin, ya karimu min kulli karimin, khalisna min al-qawli wal waba'i wal firan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, al-amana, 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 ya man huwa fi sultan azim, ya man huwa fi mulkil qadir, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi mulkihi wamid. Khalisna min al-qawli wal waba'i wal firan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, al-amana, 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 ya man ilayya rabbul asyur, ya man alayya tawakkalul mutawakkilun, ya man ilayya rabbur rahibun, ya man ilayya tajiul multajiun, ya man ilayya zalul mudlibun. Khalisna minat tawakil, khalisna minat tawakil wal waba'i wal bala'i wal firon. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, al-amana, al-amana, al-amana. Allahumma inna nas'aluka bidaqaika ya alimu ya qaimu ya ghafur ya badi al-ghafar ya wasi'al lutfi ya hafidu ya kabiru ya muhisu ya somadu ya khaliqu ya nur qabla kulli nurin ya nur kulli nurin. Ya Allah, khalisna min al-ta'un wal waba'i al firan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, al-amana, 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 ya man huwa fi qawli fasrud, ya man huwa fi mulkihi qadim, ya man huwa fi ilmihi latif, ya man huwa fi awdabi adlun. Khalisna min al-ta'un wal waba'i wal firan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, al-amana, al-amana, al-amana. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna ya awwalal awwalin ya akhiral akhirin ya arhamar rahimin. Khalisna min al-ta'un wal waba'i wal firan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, al-amana, al-amana li auladina wa dzurriyyatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat wa najjina min jami'il kurubat wa sinna min jami'il afat wa khalisna min al-baliyat wa fa'na al-waba'a wal bala'a wal amrad wal ilala wal nusus wal firat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika minal fitnati wal ta'un wa na'udzubika minal hammi wal jununi wal ba'i mautil faj'ati wa na'udzubika min darkis saqa'i wa su'il qada wa na'udzubika min jami'i qadayaka wa balayaka ya hayyu ya qayyum ya rahim ya qadir ya tamsisan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallama taslima. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya syadidal quwwah wa ya syadidal mi'al ya azizu ya man gallat izzat ya jami'u khalqika ikfina yang kata ikfina min syarri jami'i khalqika ya muhsinu mujammilu ya mutafaddil ya munimu ya mutakarrimu ya man la ilaha illa anta irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bisiril hasanil akhi wa jadil abihi wa ummihi wa banihi ikfina syarra hadzal yaum wa hadzal am wa ma yunzal fihi ya kaf ya muhimmat ya bariyah wa sayakfika mudawwa wa samiul alim ya hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sahbihi taji wal mi'raji wal burudi wal alami kafi'il bala'i wal waba'i wal maradi wal alami jismuhu tahirun muqahharun mu'attarun munawwarun manismuhu maktubun marfu'un alam lauhi wal qalami samsir duha badri tujanuril huda isbahil bulan abil qasim sayyidil kaunaini syafi'i kaqolaini sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidil arabi wal ajami nabiyil haramaini mahbubin inna rabbil masyriqain wa ya ayyuhal mustaquna ila rukati jamali wassallu alaihi wasallimu taslima. Mun kelas niki kang kanggih niki terus niki nek pun ngeten niki terus niku mangke dipun porak nganune napa pitik jago sing diingkung niku dipun kedol kali tiyang-tiyang itu terus tondhanipun kan minum pare ingkang dipun ruwat niku kamu
Sholat sunat kanggo nulak balak. Terusipun sholat sunat kanggo nulak balak kanggen turunaken ing dina Rebo ana akhire wulan Safar sing diturunaken balakipun. Lah penake wong Jawa diarani sholat Rebo wekasan niku namung sekedar nama. Leresipun ngoten niku namung jinise namung sholat sunat mutlak. Krana wacane niku si kados niki terus gadah faedah ingkang kados niki mangke. Terus niku sholat sunat mutlak. Jamaah nggih kenging dhewe nggih kenging jamaah nggih mboten angsal 17 nggih mboten. Uga niki sing digoleki bab faedahipun. Sholat Rebo wekasan. Sholat sunat 4 rakaat rong salaman. Niki nek jenengan si damel 4 rakaat boten rong salaman kenging. 4 rakaat setunggal salaman kenging. Niki. Itu sholat sunat mutlak boten. Pomone sholat sunat mutlak niki sholat sunat 4 rakaat rong salaman. Saben-saben sak rakaat maca surat Fatihah kaping 1, surat Inna Atoina kaping 17, surat Ikhlas nopo kaping gangsal, surat Qul A'udzu birabbil falaq 1 kali, surat Qul A'udzu birabbin nas kaping 9. Yen wis rampung saking salat 4 rakaat mau banjur donga kelawan donga ngisor iki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Allahumma ya syahidal quwa ya syahidal mithal ya aziz ya man dalat izzatika jami'u khalqi ikfina min syarri jami'i khalqika ya muhsin ya mujammil ya mutafaddil ya mun'im ya mutakarrim ya man la ilaha illa anta irhamni. Jamaah irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bisiril hasan wa akhir wa jaddi wa anti wa ummi wa bani ikfina syarra hadzal yaumi wa man yunzalu fi ya kafiyal muhimmat ya kafiyal galiyat fa sayakfikamu wa basamiul alim wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Keteranganipun ini faedah sholat Rebo wekasan iku kaya katerangan ing ngisor iki. Mangke mboten kula maknani kok watah nggih. Zakaro ba'dil arifin min ahlil kasfi wa tamkin annahu yunzalu fi kulli sanatin salasumi'atin wa ishrun al-falasumi'atin wa ishruna alfan minal baliyat. Miturut ba'dul arifin niki setiap tahun Gusti Allah niku nurunaken balak yang banyaknya 320.000 baliyat. Wa kullu dzalika fi yaumil akhir. Semua itu dalam hari Rabu. Mulai hari Rabu itu mulai malam Rabu dan Rabu siang. Min syahri Safarin yang dari bulan Safar. Fayakunu dzalika yaumu as'aba ayyamis sanah. Kemudian pada hari Rabu yang akhir itu termasuk hari Rabu yang paling gawat-gawatnya hari selama 1 tahun. Setelah tahun itu sing paling gawat ya dina Rebo sing ana ing akhire bulan Safar. Kuliah waman sholati dalika yaum arba'a raka'atin yaqra'u fi kulli raka'atin minha ba'dal fatihati surata inna a'tayna kal kautsar sab'ata asyara marrah wa ikhlas marratin wa angidatain marrah wa yatu ba'da salam biada doa hafidhahullahu bi karamihi min tilkal balaya allati tunzalu fi dzalika yaum wa lam yakun hawlahu baliyatun min tilkal balaya la tamamis niku apa tamam niku kirang alif tamamun betul tamami betul la tamamis sanati lebih kurang alif la tamamis sanati terus
Barang siapa mau melakukan sholat sunat mutlak dengan memakai bacaan yang telah tersebut ini tadi, maka dia dijauhkan dari balak yang diturunkan pada hari Rabu akhirnya bulan Syawal tersebut. Balak-balak tidak akan dekat-dekat pada dia sampai akhir tahun. Waktu akul mu'adzam wa adwa makur dengan yang sanggup waktu ngajeng waktu. Bab fidah menawi gunakan kalimat thayyibah la ilaha illallah kaping 7.000 utawa 7.000. Fidah menawi gunakan surat Ikhlas kaping 1.000 utawi 100.000. Iknatan enten sing ngendikake 100.000, enten ingkang nggunakake 100.000. Keteranganipun wonten ngandhap menika Rawan Ibrahim bin Muhammadin al-Khiyari fi fawaidi an Hudzaifah radhiyallahu anhu marfu'an man qara'a qul huwallahu ahad al-famarratin faqad ishtara nafsahu minallah. Barang siapa membaca qul huwallahu ahad 1000 kali, maka berarti sungguh dia membeli badannya dari Allah. Awake dituku sangka Gusti Allah menjadi bebas dari neraka. Nah, ini diamalkan pada waktu kita masih hidup bisa, atau kita membantu orang lain yang sakit. Niku sing kata-katanya yang wafat terus difidai. Leresipun awake dhewe niki midai datang awake dhewe bisa setiap hari membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, mendapat 100 kali. Itu nanti dikalikan terus sampai 70.000 bisa untuk diri sendiri. Nah ini Waqad ishtara nafsahu minallah. Qala al-Munawi bitaisir ayyaj'alullahu sawaba qira'atiha itqahu minan nar. Wa yanbaghi qira'atuha. Niki ngoten dados fidah niki kangge nikahi awake piyambak kene. Terus miturut dawuhipun Imam Munawi taj'alullahu sawaba qira'atiha itqahu minan nar. Wayam bagi qira'atuha kada anil maiti. Saya sangat maos la ilaha illallah kaping 7.000 utawa 7.000. Nah, terus dipun tujuaken kadang nganteni mayit sampun wafat, terus dipun maosaken napa niku kalimat thayyibah la ilaha illallah kaping 7.000 utawa 7.000. Ada tadi gantine manggil. Wajah habis menurut Nabil Bazzar marfu'an di hadis marfu'. Man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata alfi marratin a'taqallahu minan nar. Barang siapa membaca surat qul huwallahu ahad 100.000 kali, a'taqallahu minan nar, maka orang tersebut dimerdekakan dengan Allah dari neraka. Wa tahammala an tabi'ah. Gusti Allah nanggung dosa-dosa hak Adam ditanggung yang Gusti Allah. Ada hadisun dhaif. Niki termasuk hadis dhaif jidan. Qala Rasulullah man qala la ilaha illallah sab'ina alfan usira lahu bil jannah qabla mautihi. Kanjeng Nabi Rasul dawuh sinten yang pun mengucap la ilaha illallah kaping 7.000 mongko piyambakipun dipun bungah kalian Gusti Allah mlebet swarga saderengipun wafat, piyambakipun diparingi ngertos kalian Gusti Allah. Wa aidon qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah akadan wasabina alfan ishtaro bi nafsahu minallah. Sinten tiyangipun dari Kanjeng Nabi
mengucap kalimat la ilaha illallah ahadan wasakina ikum dosa setunggal ewu istarobi nafsahum nyampak mongko berarti piyambakipun nuku awake kalih kalimat la ilaha illallah ping pitung dosa setunggal ewu saking resanipun Allah. Rawahu Abu Sa'id wa Aisyah radhiyallahu ta'ala anhuma wa kadza law fa'ala hali ghairihi semanten ugi dados dinuku awak sangka Gusti Allah supados boten mlebet neraka nek kalimah la ilaha illallah niki dipun waos kaping 7.000 kanggo tiyang lintu sing pun sami wafat itu liwali hadza wa hadza tahdir biadal adati yusamma atakotan sugro. Ini menika kalimat la ilaha illallah kang dibilangan 7.000 atau 7.000 dipun wastani atakot sugro. Kama anna surat as-somatiyah idza quri'at wa balagat mi'ata alfi marratin tusamma atakotan kubro. Dan nek sifidak damel ayat nomor surat Ikhlas niku dipun wastani atakot kubro. Walau visimina abidaten senajan oleh si moco pinten-pinten tahun kanggo awake dhewe midhati awak dhewe damel kalimah thayyibah kenging damel ulul akad kenging dipun cicil wel sekedhik senajan pinten-pinten tahun baru wangsal 200.000 pamane ngoten. Walau visimina abidaten Pak Inal Muwalata atus tarotu dan nuli-nuli kudu satunggal kudu 100.000 boten dipun syarataken nuli-nuli boten. Pak Inal Muwalata atus tarotu waruya anna syekho antar Rabi al-Maliki karena ngalama idati to'amin wakana qadjan karo la ilaha illallah sabina alfamarroh Kamulan pun Syekh Abdul Rabi al-Maliki yang baik pun mangan kali tiang kata mengenai rampatan. Tapi baik pun Syekh Abdul Rabi itu gadah simpenan maos kalimat thayyibah la ilaha illallah. Maos gadah simpenan kata gadah 7.000. Wa kana ma'hum alal ma'idati sabun min anil kasbi ingkang derek simangan rampatan itu enten tiang nom tapi diparingi muka syafat dipun paringi sumerap barang sirri kalian Gusti Allah negara ini diparingi sumerap ngoten yang mriki semua diparingi sumerap unik-unik yang mriki jarak 30 kilo sumerap mawon wong mesti paringi sumerap kali Gusti Allah niku sing ngoten. Nah niki yang memiliki diparingi muka syafat dibuka manahipun kalian Gusti Allah semerep ibunipun wonten sing rokok niki basa niku sami mangan ten rampatan niku ya kok piyambak itu nanti dadi dikok si sekol niku nangis gak sido mboten nangis mboten siyos maka ya Daud fakina maka ya Daud atuan bakar wamtana aminatoan wakola hul pandirun 5 tapi terus ditekoi kalian ponco-poncone mangan apa sampai kok nangis wakola arro jahannama wa arro ummi fiha kulon bisa merokok Masya Allah semerep neraka jahanam kula semerep ibu kula penjerunipun neraka nyawang ibune penjerunipun neraka niku nangis piyambakipun. Terus qala Syekh Abdul Rabi faqultu fi nafsi Allahumma innaka ta'lamu anni qad qadartu bisabil alfan wa qad ja'altu wa ummi hadasyat minan nar faqala Syekh Umar. Terus Syekh Abdul Rabi roh lare nom nangis niku mergo piyambakipun disemerepi ibune penjerunipun neraka. Terus saya dirobin itu penjerunipun api merentek ya Allah. Oh ini gadah simpenan maos
kalimat thayyibah la ilaha illallah ping 7 niki kula dadekne kula damel napa niku kula damel midhaki ibune lari kakung niki wae. Saknalika niku fakol nasab alhamdulillah. Basa Syekh Abdul Rabi ngucap ngoten niku langsung yang jadul sing sik enom niku mengucap alhamdulillah. Ar-Ummi kharajat minan. Alhamdulillah. Ibu kula sampun medal saking neraka. Mboten ngertos kok iso metu ki piye? Ibane dividati kali Syekh Abdul Rabi sing Abdul Rabi niku gadah sintenan kalimat thayyibah 7 Lah niku digawe medai ibune lare nang sinom niku wae. Mama ambil masa baru urujian wajahlah yang bertahiju wa angkala mana jamaah. Terus piyambakipun sumpun seneng bunga-bunga terus mangan bareng-bareng yang kathah kala wajah tahlil biadal adati usamma atakotan subro tahlil hitung dosamu dipun wasine atakot usubro kama anna surata somagia ila uriat balagot wa balagot mata alfi marotin usamma atakotan kubro walau visinina abidatin wa inna muwamata lantus tarotu berani ini mau standar surat Qul-Huwallahu Ahad itu angsa 900.000 dipun wastani atakoh kubro senajan mulai mau itu pinten-pinten tahun kanten nuli-nuli boten dipun syarataken pun kantos salat riyaya kupat niki nang jeneng mboten mawon jenis penane wong desa dirani salat riyaya kupat sing sanesé salat ing dalem wulan Syawal pokok wonten wulan Syawal wonten awal wulan Syawal kenging ten tengahipun nggih kenging ten akhire nggih kenging pokok tasik sajroning wulan Syawal niki murate ngoten. Lah terus sanesipun wong daerah-daerah niki biasane kumpule Syawal niku kaliyan cinta betosi ambeng kupat niku akhire diarani salat riyaya kupat ngoten pun salat sunat 8 rakaat patang salaman ing dalem wektu awan utawa wektu bengi wacane saben-saben sak rakaat surat Fatihah ping 9 surat Qul-Huwallahu Ahad kaping 90 ayo niki ngoten dan itu 8 rakaat ngoten yen wis rampung 8 rakaat banjur maca tasbih subhanallah walhamdulillah subhanallahil azim kaping 7 lan maca shalawat sallallahu ala Muhammad kaping 7 nggih namung ngoten. Badane niku terus donga apa mboten donga mboten napa-napa donga nggih kenging. Karena donga ndamel napa sak petuke ngoten. Pokoknya donga Allah amin ilman nafi'an mubarakan. Ya Allah Allahumma amin janjikan ini Allahumma la taqdaqni yawmal qiyamah Allahumma wafiqni bil khairi utamani sakit nawon keterangan yang kemudian wawas murate siji mboten ya rawa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani pun bisa siru fil dunya iku namung kitabipun Syekh Abdul Qadir Jilani Syekh Abdul Qadir Jilani iku ngalim sugih tur ngalim Syekh Abdul Qadir Jilani sugih tur ngalim bisa nabi Anasin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shalla fi sawanin tamana rakaatin lainan kana aw naharun kakra'u fi kulli rakaatin ba'da kitab marrah wa kullu Allahu ahad khamsan wa 20 marrah idza faragha min sholatihi samda asabina marrah wa shalla nabi sallallahu alaihi wasallam sabina marrah qala nabi walla sallallahu alaihi wasallam walladzi ba'asani bil haqqi ma min abdin yusalli sholatan illa amba Allah lahu ana bi hikmah fi qalbi wa anta qabiya lisanahu wa dunya wa dawaya dawe kanjeng Nabi nek gelem salat ning bulan Syawal kaya dene keterangan ngajeng kala wau iki ma min abdin yusalli illa amba Allah lahu ana bi
nek purun si maos niku Gusti Allah niku buka manahipun tiyang kang amal niku, yang kang salat niku atine dipun paringi dados sumberane ilmu ingkang manfaat. Masya Allah. Yang penting sangat niki khususon kanthi santri-santri niku ngoten. Gusti Allah numberaken sumberan-sumberan hikmah ing dalem atine niku tiyang kang amalaken. Wa antoko biya di samping wonten piyambakipun wis ning jerone ati enten hikmahe ten faedah iso ngucapne pisan. Iki masyaallah enten salah setunggalipun kiai ingkang ngendika ngeten, nek iso iku mboten soropsi namune kitab peno, nek iso kon namale 7 dina. Kon namalaken 7 dina iku saya sanget terus iku ngoten enten si kiai sing namalaken 7 dinten ngoten. Wis wonten iki namung tak ambalan tok mawon ngoten. Di samping iku wa rohud dunya wa dala'a diparingi sumerep dalane golek rezeki lan dipun paringi sumerep faedah rezeki dunya lan dipun paringi sumerep faedah dunya. Rohud dunya carane golek dunya ngene. Dunia ini wis kasil gunane kanggo ngene. Hari dipun paringi ngertos ngoten. Walladzi ba'asani bil haqqi man shalla hadhihi sholata kama sifat layar fa'urasa min akhiri sajidatin hatta yaghfirallahu lahu la imma kama tasyahidan maghfuran lah. Wa man min abdin yusalli hadhihi sholata israfani illa sahalallahu alaihi sayra wa dhahaba ila mawdi'i muradihi wa kana madyunan qadallahu lahu kainahu. Nek kada utang gampang dipun paringi saged nyauri utangipun yenila diparingi sing ngerti dalane ngoten. Wa in kana madyunan qadallahu lahu kainahu wa in kana hajatin qadallahu hajata. Nek kagungan hajat ya gampang dipun tekani hajatipun. Walladzi ba'asani bil haqqi mamin abdin yusolli hadhihi sholata illa Allah ta'ala bi kulli khalqin makhrofatan fil jannah. Wa ma makhrofah ya Rasulullah qala basailu fil jannati yasiru raqibu fil dhilli syajaratin min asjariya ma'atan sanatin la yaqtahuha. Yang kang ngamalken salat riyo kupat niku wau niki kaliyan si Gusti Allah dipun paringi kebonan ten swarga. Dipun paringi makhrofah. Sahabat boten patek paham muradipun makhrofah. Lajeng dipun tanggetaken kanjeng Nabi, makhrofah niku napa? Terus dipun jawab, "Sakin fil jannah." Niku kebonan ten swarga. Terus enten tiyang numpak jalan teni sore wit siji mawon cangkik gedine wite. Enten wong numpak jaran upamane teni sore wit niku selama 100 tahun dereng saged putus saka ngisore wit niku wae. Cangkik gedine witipun itu muga-muga saged ngamalaken salat nggih masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Terus nerangkan hasbunallah wa ni'mal wakil. Bener ya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. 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 Monggo sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. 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 Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kaping 1.50. Kaping 1.50. Ini si paling sekedhik. 1.50. 450 ini ambilannya juga dari lafaz hasbunallah wa ni'mal wakil. Haknya itu 8, sin 60, ya 2, nun 50, alif lam 1, Allah. Hamzahnya lafaz Allah itu 1, lamnya yang awal 30, lam yang kedua 30, hak 5. Wa nikmah wa hurnan nun yaitu 50, ain 70, mim 40, al-wakil alifnya 1, lamnya 30, wawu 6, kaf itu 20, ya 10, lam 30. Itu kalau jumlah banyaknya ada 450. 450 kali siang, 450 malam. Ini yang agak banyak. Yang paling sedikit hanya 450 sehari semalam 1 kali. 450 sehari semalam 1 kali, tapi harus fi majlisin wahid. Diletakkan pada waktu malam bisa, atau diletakkan pada waktu siang juga bisa. Yang di atasnya 450 1 kali itu bisa 450 siang atau pagi, 450 malam bisa. Faidah-faidahipun dan cukupi Gusti Allah dan tulungi Allah ing dalem sakabeh perkarane dan doaken saking sakabeh olone makhluk dan demeni sakabeh manungsa dan paringi sugih kemarin seneng niku dan paringi sugih masyaallah enten tiyang niku sing nanu wiwitane nggih hasbunallah wa ni'mal wakil. Ping pinten boten dihitung, tidak dihitung. Pokok dia kalau sudah bangun malam, baik di situ jam 2 atau jam 3, langsung membaca hasbunallah wa ni'mal wakil tanpa dihitung. Terus begitu setiap malam. Dia menjadi orang yang kaya se-kecamatan, paling kaya dia itu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Masya Allah. Mungkin-mungkin sakit melakukan ini. Muhimmat ulama ingkang ngamalaken hasbunallah wa ni'mal wakil bab wilangane hitungane menika benten-benten. Dene wilangan ingkang masyhur menika 1.150 ambalan. Wonten ingkang ngamalaken wilanganipun 900. Wonten ingkang ngamalaken wilanganipun 950 kali. Wonten ingkang ngamalaken wilanganipun 1000 kali. Wonten ingkang ngamalaken wilanganipun 1900 kali. Wonten ingkang ngamalaken wilanganipun 4000 kali. Wonten ingkang ngamalaken wilanganipun 7000 kali. Yang jenengan ngono, tapi ini guyon ya. Ini termasuk keguyonan. Kalau ente ingin menjadi kepala desa atau menjadi si camat atau menjadi si bupati, amalkanlah ini. Hasbunallah wa ni'mal wakil 7000 kali setiap malam, diamalkan selama 17 malam berturut-turut, insya Allah. Wa ibaratuhu bayanu kaifiyati hadzal ilmi azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Iklam annal ulama aqtrat kabukti rohata bil ayat bi adadin mukhtalifatin wal adadil masyhur huwa 450 marrah. Warat ba'dum bi adadin 950 marrah. Ba'dum bi adadin 1900 marrah. Ba'dum bi adadin 4000 marrah. Ba'dum bi adadin 7000 marrah. Wa kullu hadzal adadin
bihasabi ma'rifatihim wajibiyatihim walam dados wilangan iki boten kok ndherek teng hadis ngoten boten namun yang pun sing ngamalaken dijuduh kok niku walam yakul ahadun minhum annahu marwiyun anin nabi. Tidak ada orang satu saja yang mengatakan bahwa ini dari Rasulullah bilangan ini, tidak ada. Wa bidzalika zalat anhum al-uhdah bil misbah wa bari'at minhum al-dimah bin naqli wa al-gharab. Terus muhimmah iklam ya akhi waffaqakallahu li sholihil qaul wal amali wa abadaka an ahlil huwaiyati wal kasal man arada ayyakuna Allahu hasibahu wa wakilahu fi jami'i umurihi wa yakfihi syarra jami'i khalqihi wa yu'ayyidu bi nasrihi wa yuqi mahabbatahu fi qulubi ibadihi wa yuhmillahu min sa'ati fadlihi falyaqul fi kulli yawmin wa fi kulli lailatin hasbunallahu wa ni'mal wakil bi adadi hurufnya wa huwa arba'u mi'atin wa khamsuna. Nah niki makro. Jadi ya akhi, semoga Allah memberi taufik kepada kita mau mengamalkan amalan-amalan yang baik, berkata dengan perkataan yang baik, dan dijauhkan dari ahlul ghawaya, dijauhkan dari orang-orang yang tidak benar, wal kasar, dan dijauhkan dari orang-orang yang kasar itu tidak pada kemiri. Ngoten nggih. Sinten barang siapa ingin dicukupi dengan Allah, Allah mencukupi dia di semua urusan, masya Allah, dan dijauhkan dari makhluk-makhluk yang tidak betul, dikuatkan dengan pertolongan Allah, wa yulqi mahabbatahu fi qulubi ibadihi, dan dia disenangi manusia yang lain. Masya Allah, kok kandang payu-payu terus. Teman mojo hasbunallah wa ni'mal wakil. Begitu kan? Inlah kesel. Inilah ingatan. Lagi mahabbatahu fi qulubi ibadihi wa yughnihi lahu min sa'ati fadli. Kanalih diparingi sugih kalian Gusti Allah. Sugih ini saka anugerah saking kersanipun Gusti Allah. Di sugih niku mboten krana kowe ndak ya nyambut gawe, tapi dilalah negarane arep diparingi gampang sugih ya. Dalane niku penak mawon. Kepethuk si kanca ngoten ditekoki. Nanti kan arep nganu golek wong sing gelem siapa to sih. Tuku tanah iku lho, aku nyekel tanah akeh sing 5 hektar. Kemudian sing iso payu nek payu dijan 5%. Ngono ya, jadi tak golekne sih dilalah ngomong wong liya ya. Langsung gelem lho gitu kan. Dan 5% sih kali lah ya laku sugih kan ya. 5 hektar. Dan itu pasti mungkin wiritane hasbunallah wa ni'mal wakil. Pun ayu billahi min sa'ati fadli. Bismillah falyaqul fi kulli yaumin wa fi kulli lailatin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Supaya setiap hari dan setiap malam membaca hasbunallahu wa ni'mal wakil 450 kali. Siang 450, malam 450. Ini terangnya begitu itu. Muhimmah yaman aroda ayam sohanasa tawakkal ala qawil wali ilquwatil makin yung tidak aminal walat ayuhijaka minal kurubat. Wahai orang yang menghendakkan badannya baik, menghendakkan menjadi orang yang baik, bagaimana caranya tawakal ala qawil, supaya tawakal kepada Allah al-qawi al-ghani bil-quwwatil matin, supaya diselamatkan dari kerusakan-kerusakan ayuhijaka minal kurubat, dan dikeluarkan dari perkara yang menjadikan susah-susah. Waj'al syi'arokan wabitarokan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kan dadosaken streaming mati klambi jaba, pakaian luar dan pakaian dalam, hasbunallahu
Allah wa ni'mal wakil murate pun tak wayah-wayah ken maos hasbunallah wa ni'mal wakil. Fa in qalla maluka wa kasura kainuka. Apabila ente harta bendanya sedikit dan banyak hutangnya, wajafat mawariduka wasahat masohiruka, garing dan masuk ke rizki. Buatnya kabar itu gak payu. Bilang dulu kok gak payu itu piye tau bingung. Oh gak usah bingung-bingung coy. Fanagi hasbunallah wa ni'mal wakil, maka supaya membaca hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa idza khifta min aduwin ra'ibta min dhalibin aw fasibta min fadbin faktib hasbunallah wa ni'mal wakil. Apabila kita takut dari orang yang dolim, takut dari musuh, takut dari kerusakan-kerusakan, maka supaya memperbanyak membaca hasbunallah wa ni'mal wakil. Ini campur relasi nanti membuat kerusakan melakukan ijazah pun orang bapak-bapak yang Allah hormati, ibu yang Allah hormati, semoga saat itu ijazah Allah aturkan masa kita sampai dulu. Ila hadrati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi kiram. Syai'ulillahi lahul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadrati jami'il anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i wasyolihin wal ulama'il 'amilin, khususan sultanal awliya'i sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani wa ila jami'il mu'allifil kutubi wa musannifiha wa syarifiha wa ila jami'i man ajazana ila muntaha. Syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin.